genderane. Do wong ayu wancine limbukan ya no. Iya, Mak. Pepujaning ati terus no, Nduk. Sajene tukang son komplit. Oh, komplit. Gedang secengkeh, wedang kopi pahit. Malah kaya demit sajenmu. Ya. Apa wakku dewe ngrungokke suaramu karo ngombe kopi. Bang Mas. Tanggungan Bang Merkar lho lali aku. Banget ayeme. Dipikir kesuk nggih. Ayo bener. Pokoke ben bengi iki seneng. Sawetara ngilangake rasa iki mau buke kae lho sinomane bener. Mekar dipikir kesuk. Bengi iki nggo seneng-seneng ngoten nggih. Ora ketang esuk tok ngomah langsung kemprobok. Ya, sekapan kasembatan jejer lan wong ayu. Pak Ali langsung ngene. Wong ayu langsung ngene. Lah kene to, Pak? Ora kuat nyonggor kowe. Ini gambaran ta menungso kuwi ini. Umpama nira nahkoda tanpa prau sasat tara ing Jaladri. Barno lho. Nyidam sari gonge marem. Ya diaturke ya, Nduk. Nggih, dilanjut Pak iki. Oh, tak kira bawane tok. Rambutan saking Bapak sinten nyuwun Pak Edi. Oh, Pak Edi. Sik. Piye? Hah? Lek ngomong jenenge sik nganu, Mas. Sik gemagus ya. Heeh. Pak Edi, mbok biasa Pak Edi ngono biasa wong lanang. Wong iki Pak Edi. Kemenyeke pol. Oh, kemanyak Siti jar. Ora sithik nek mau Pak Edi. Yuk diaturke bersama Java Musik Pancen Asik.
wong mburi mangane paling berah kudu bengoke paling banter. Jiro lu. Loh. Yo kok bakso. Nggih. Lanjut. Luar biasa. Malah ini Mas Agus ternyata priyayine iki gampang semana, grapyak. Lho digawe iki kancane teko kabeh, ya ta? Wis dikepenakke. Monggo. Beberapa tembang-tembang campur sari sampun katuraken wiwit tabuh setengah